anci Mbah Singo barang yo kebukti kondang ta. Kabeh sing diparani barongane Mbah Singo barang anci kabul kajate kabul niate dadi wong sukses kabeh. Cuki uri-uri Mbah Nyamin kabeh. Anci Mbah Singo barang yo kondang Mas. Jarene wong-wong langsung ndungu-ndungu kok kondang. Apa? Emang apa? Ono apa lho? Kowe mau rasa-rasan Mbah Singo. Yo gak ngrasani aku kan alok iku mang. Kowe iku dikandani bolak-balik. Dikandani bolak-balik orang wong tuwa. Kowe aja jurusan masalah Mbah Singo barong. Ngono. Kowe iku jan cilik, Yo urung urusane ngono takono kowe. Mbah Singo barong wis mutlak wis wong wis roh terkenal. Kowe ora usah melok urusan iku ngono. Ora usah ndung wong-wong sik cerita ceritane. Aku melok ndung sithik-sithik lho. iki ngene lho. Iki tak critani nang aja kandha-kandha wong ya. Kowe tak critani aja kandha wong. Mbah Singo barong iku wong iku cara ngono atine cara atine iku apik, pikirane iku apik. Wong rono iku nek dienggo ala iku emoh. Nek tujuan rono iku apik, iku mesti kelaksanan mesti keturutan. Ora usah iki aja cerita wong lho ya, aja mbok critakno wong ngono iku. Lah, Mbah Singo barong ku ngene. Intine kowe nang kono iku upama kowe lem angen-angen lem njaluk karo Gusti Allah lantarane Mbah Singo barong. Ya kowe iku ora ana beban apa-apa. Kowe luweh punjulake ora ana beban apa-apa. Intine mung siji nek ngono setelno tanggapno gamelan. Gambir sawit iku to. Wis ben rono ku anu. Kowe nang kono ku angen-angen. Angen-angen supaya angen-angen tujuan pelaksanane ya. Wis cara ngono wis luweh punjulake saged kewalasan slamet. Kowe nanggap gamelan sawit. Cara ngono gamelan baruan dimaca wis kulino wis. Sawit niku. Engko sajene nek anjen kowe anjene wis tujuan nang pelaksanaan, kowe takok aku ngono. Iki ora ngomong-ngomong lah. Rahasiane iki yo ngono. Jaluk apa kelaksanaan? Dek njaluk nyalon polisi. Dek nyalon barane ada nyalon petinggi. Dek nyalon bupati nang kono iku sip ngono kowe. Aja udur iku kowe tak kandhani. Lah wong ndungu-ndungu kok ceritane wong kok. Walah dikandhani aja udur tenan. Iku gak ono nek wong diunek-unek nang kono iku pergaulan, ruwatan ngono. Barongan kondang ngono kowe aja udur masalah ngono. Aku tak udut sik. Malah lek nek ora disambi udut, disambi santai iku ya mundak malah ra genah. Mau aku mang ceritane orang ngrasani kan aku ndungu omongane wong-wong iku mang ceritane. Nah, terus piye tak ngomongke. Yo mbah sik ngono aku cek yo. Wong aku tau dhewe lah tau kok kono cek yo ndungu. Ha iya. Maksud Kono iku ora nek kemen-kemen ngulon iku ora Jakarta ya dong rono. Ngetan enake Tuban, Lamongan dan rono kabeh wis roh nggone Mbah Singo bareng. Ora usah anu kowe. Intine lek ngene lho. Ora ana beban, kowe njaluk karo Gusti Allah. Cara ngono Mbah Singo bareng cerak karo Gusti Allah no. Iki ana rene ditulung dijarno. Cara presiden ya wakile. Cara petinggi ya sarekate ngono. Lah kono ku njaluk apa ya mesti keturutan. Nek ana piye kono ku ana kesulitan pikiran bingung kowe rono ya padang. Nek roh bolang atene mbae maksude iku. Lah ya aja mbok kudulan iki aja crita wong lho, aja momong lho ya. Ha iya ana maksude iku. Aja mbok kudulanan iki tak tenan kowe. yo ora dolan aku ndungu kok wong-wong mak. Lah iya. Mulane kowe anu tak dene iki Mbah Nyamin nduduhno. Neng kowe aja omong wong-wong. Iku rahasiane ngono tok. Aku tak mengguri le ya. Ya nah aja rasan-santenan lho ya. Anci bener omongane Mbah Yamin. Ngrasani ku ora apik apa nih.
ngrasani Mbah bareng. Mbah bareng masih kondang iki apa-apa. Delalah kok aku ki kanjane Mbah Nyamin. Nek ora ajak tak rasani dawa.